Hadirin tamu dan berbahagia, sebagai awal jumpa di kesempatan siang hari ini, sebagai insan Islam tidak lupa kami menyampaikan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan untuk kita semuanya. Winantus saking makormatan kata kujuk dumateng menjelaripun para sepuh, para pini sepuh ingkang sampun panrawuh temadyanipun wisma pahargyan. Langkung-langkung dumateng para pangarsa pemerintahan Desa Pakisan leres Pak nggih. Bapak Lurah mbok pilih rawuh. Nggih, Pak Lurah wilujeng siang. Nyun izin nggih Pak, menika kula tampil wonten wilayah panjenengan nggih. Ngaten. Sedaya para jajaran pemerintah Desa Pakisan ingkang kalenggahan siang menika kepareng rawuh temadyanipun wisma pahargyan. Lumebetipun dumateng sedaya para tamu sedahan Kakung Putri ingkang winantus sagung ingkang hayun kadang-kadang kaliman para tresna budaya langkung-langkung katur kunjuk dumateng para ibrah daging pangarak pangombyo kadang besan sutresna saking Cilacap keluarga saking panjenenganipun Bapak Sakimin Marsini ingkang winantu sagung ingkang hayun ugi nggih. Saderipun pareng kula ngaturaken wilujeng siang pinanggih kula sakonco saking Pakempalan Seni Budaya Jawi KMB Campur Sari Gedruk Sragen saking Laladan Mojoroto ke Dawung Sragen pangarsa panjenenganipun Mas Teguh Wiyono wonten ing kalenggahan siang menika sowan wonten Tundungan Pakisan Cawas Klaten wonten dalemipun ingkang kinurmatan Bapak Suroto Ibu Tinu Sri Rejeki kene sampun ngaturaken sugoto panglipun sawetawis wontenipun salebetipun tata cara mirungken tasyakuran wali matur lurus ngunduh kang putra temanten sarimit pun Mas Bagas Yuga Pratama ingkang sampun pareng Hangandi Kusumaning Ayu Roro Kiki Erlita Sari. Kami dari segenap manajemen KMB Gedruk Sragen tentunya mengucapkan terima kasih kepada beliau yang terhormat Bapak Suroto sekalian dan juga menyampaikan satu doa, untian doa yang terbaik kepada kedua mempelai. Semoga dalam meniti kehidupan yang baru menjadi keluarga yang bahagia, keluarga indah, insya Allah menjadi keluarga pilihan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin. Kula sowan boten piyambakan kinantenan kadang-kadang saking ARS Audio Sound Production ARS Sejuta Umat menika saking Laladan Sragen Bumi Sukawati ugi tantekan tumpen dipun abadaken kalian kadang-kadang saking Adijaya Multimedia Video Visual Video Shooting saking Laladan Kebak Keramat Karanganyar Jawa Tengah Indonesia. Ugi kinantenan pangling swara Pak Lurah Pesinden Swarawati vokalis penyanyi niku nek zaman sakniki Pak, nek zaman mbah-mbah riyen niku vokalis mboten wonten entene ledek. Nek ledek niku paham mesti mbah-mbah riyen gitu. Nek zaman saiki niku bahasa menterengnya adalah vokalis sinden waranggono nggih. Kula tepangaken setunggal monggo sawiji murid rekan sobat kata gede sami kadengan wonten ing kalenggahan siang menika. Ingkang sepisan wingking saking Laladan Mojo Gedang Karanganyar wonten Budha Nita Cibluk keparenga jumeneng sawetawis saking sasana palenggahan KMB. Hadirin tamu yang berbahagia, yang berikutnya dari kota Solo ya, ada satu bintang artis campur sarinya Indonesia. Iki artis yang disenengi cah nom-nom saiki, vokalis yang disenengi Karang Taruna siji iki ya. Wonten di Revo si kecil mungil padat berisi suaranya bagus. Oke. KMB Gedruk Sragen. Yang berikutnya hadirin dari kota Sragen Bumi Sukawati ya, yang barusan tadi hadir niki wau anu Pak Lurah keblasok ten sebelah. Ya iya, luar biasa. Mula awan menika Pakisan yang punya hajat 1 2 3 pinten Pak Lurah? Ada berapa tempat? Ada 6. Wah, Masya Allah. Ndak apa-apa nggih. Oke, Pak Lurah harus semangat. Nanti tetap hadir semuanya Pak Lurah, luar biasa. Pokoknya semangat Pak Lurah. Oke, ada non Tata Kanosa KB.
Tata Ganosa. Yang berikutnya dari Kota Sragen. Iki yo artis kekinian masa kini. Niki kerep sing disenengi cah nom-nom niku termasuk niki barang, Pak. Oke, ada bintang artis top campur sari dangdutnya Kota Sragen. Ada Noni Aprilia. Jargonnya apa, Dok? Sekop. Luar biasa. Teman-teman dari Karang Taruna selamat menjalankan tugas. Bapak-bapak dari anggota keamanan, security, Bapak anggota Linmas, terima kasih atas bantuan juga kerja samanya siang hari ini. Salam jumpa, salam bahagia, saking Cilacap, terima kasih matur suwun. Selamat duduk dengan santai. Artis KMP iki lho asli Gedruk Sragen.
Luar biasa, terima kasih. Nolak tolakku Tomo Bunda Anita alon-alon ya deh. Tumrape wong tanah Jawi Gimana ayah? Ayah udah lelah, Bun. Ayah cacak kenyek. Ayah itu udah lelah. Sekian lama kenapa? kita Sekian seperti lama. ini terus. Iya. Kapan kita istirahat terus plesir gitu. Lah kapan sih ya? Ya Bu Ayu toh ya. Di rampungan dulu gaweannya ya. Iya, Dek. iya, Nah, iya, wis. iya. Iki Heeh. pumpung hawane ya kepenak. Kepenak. Udarane ya sejuk seger nolak dan pakisan, Duk. Iya, cawas. Dalam ingkang kirmatan Bapak Suroto Si. dipenak-penak anggone nyambut gawe ya pora ya. Matur sembah nuwun Pak Suroto. Pak Suroto, terima kasih, Sekalian ya, Dek. Ibu sampun ditimbali rene ya Mas. Ya. Aduh kos ragen ditimbali ning cawas jan. Ya perjalanan kita kurang lebih 3 jam setengah ya. Kalau yang Jam dari setengah saka ngendi kuwi? Sok nggon aku. Yang dari Cilacap sampai sini berapa jam? 5 jam. Masya Allah ya. Dek. Iya. Itu waktu yang Naik begitu. til, naik til, Naik apa? til, Tili apa? tol. Iya dong, gitu. Oke. Ya. Iya. Perjalanan sebegitu waktunya panjang banget tapi tetap dilakoni iki basa Indonesiane apa? Hah? Dilakoni. Wis dilakoni ngono wae. Ya pokoknya dilakoni niku sebedek-bedeke Dijalani. meh di jalan itu bedek-bedeke meh Bedek-bedeke dongak ya apa neh? bot-bote. Ya bot-bote. Kalau bahasa lainnya apa? Ya wis pokoknya intine pentingnya ndongake marang temanten muga-muga bakok-koko nggone mangun bebayan aku. Ngaten nggih? Oke. Nggih mau tahu kok bapaknya kok ya Pak Pokoknya ya. nggih. Ya Pak ya. Ya Pak. Lah iya iya ta ya. Spirale. Iya. Wong agung ngeksi panembahan seno pati sing orang aring kudu eling marang sing peparing wong ayu. Kaya panjenenganipun ingkang kirmatan Bapak Suroto sekali Ibu eling marang panguwasaning Gusti mujudake rasa syukure marang Gusti putra kinasih wis kepareng pikantuk jodoh sing sejati ya to. La in sakartum la ajidanakum bala ikafartum inna ajabila sadid. Syuh. Aku lho, Nduk. Helok men. Sok sapa wong sing gedhekke rasa syukure marang Gusti Allah bakal tambah nikmat lan ganjarane. Sok sapa wong sing kufur marang nikmate Gusti Allah azab pedih sing bakal ditampa. Ya Allah. Lah. Semangat. Solo pancen rame. Iya iya. Iya iya. Sing saya.
tamu dari Cilacap jemenake. Mlaku beceng ora ngenteni digawe becek ora neteni ngono ya ngono. Kambel ijo bejane sing duwe bojo kembali Mas Manten jan Pak Manten. Jenengan mirengke. Piye Mas degane? Degane kambel ijo, bejane sing duwe bojo. Nanging aja loro, telu etuk, papat etuk ngono. Enggak. Wong loro ora etuk kok malah papat. Mepet-mepet. Babake sing gayeng Mas. Sing gayeng. Keluarga Bapak Suroto sekarang Ibu untuk foto, oke? Keluarga besar Bapak Suroto sekalian diminta untuk foto sekarang, monggo. Ngaten Pak nggih. Bapak Lurah pun foto dereng tadi. Bapak Lurah aku minun sewu sama Ibu. Oh nggih, nggih. Teteke lencer kuning. Aduh mangkene rumangsaku teko karo milang-miling tak awe mon tansah ngece sing teko KMB lho Dek, ARS lho Dek, Adit Jaya los mau bengi wis mentang manting tanpa turu atiku tansah kisian eleng bubar sumanding teteke lencer kuning aduh mangkene rumangsaku teko karo milang-miling tak awe mbok tansah matur sembah nuwun Bunda Nita. Nggih, sampun kepareng hambuka langan suka panglipur lumantar KMB Gedruk Sragen. Saben bengi nyawang yen memadang mung karo janur kuning kembang wae weton luar biasa loh swanten jenengan niku Pak. Piye? Luar biasa. Lah iso MC-ne kalah. Oh, sujune kok ya ora nggo dompet aku lho. Blas iki. Patitan sarwi ya
panas udan ngeslo jauh mepet ora Mas Areso ora mepet aku serawani iki ening Hansipe Hansipe to dasare wis wae panas udan aling-aling caping gunung nadyan wadon sarta inumane banyu bane dek jaman berjuang yor kelingan anak lanang biyen tak openi
Sampun, monggo lanjut. Bun, Iya ya. Mana ya? aku mau celah ayam lu rasaku piye? Mana ayah? Enak Gus. Apa iki? Apa bahagia ya, Nduk? Bahagia banget. Panjenenganipun ingkang kehormatan Bapak ingkang Suroto. Bapak. Bapak sinten, Nduk? Suroto. Suroto sekalian Ibu iki gandeng renteng-renteng kaya perangko karo amplop kelet. Dina Minggu sing tak kowe ngajak neng tawang mangmu nganti lingsir sengene eneng kene aku nunggu kowe. Lali janjine jarene alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko. Miki Mbah Neli iki Mbah nih. semene rek suarane ngedap-edapi lho. Oh, andane. Jajane. Jancane kowe ning ngendi? Sowan Pakis, Nduk. Pakis Tawas Klaten, Nduk. Tundungan daleme sapa? Kak Suroto. Oke Justice. Tuku klopo ning Kutha Solo. Terus Muga Pak Suroto panjang yuswa, Nduk. Tuku mie ning Surabaya.
Ibu, tilung sing rezeki semanten uga. Petuk apa? Kadang Yuswa. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning taman mangu ngenti lingsir sengengene ana kene aku nunggu kowe piye bunda Bun, bunda lali janjine jarene alesane manggil sapa wong sing regelo kadung dandan kowe ora teko Mantap tenan ya luar ayah. biasa Jancane kowe ning endi kenakaku saja hatiku matur suwun bunda Nita Cimplek Nita Cipluk monggo bapak-bapak ibu-ibu kagungan asam urat rematik monggo tidak mriki joget mari mari langsung Bari kok digedruk nih ya, Man. Ayo. saya nyanyi karo bintang Tak nama bakal nyanyi susu. Asal. luwe becik paten nononde timbang perpisahan bunda mreng diakang sulestyo wangi samudana bun marang keluarga garwa lan praputra ayo bun Mbak Putri iya ayo dong Mbak Putri bicaranya dong monggo kowe bocah gunung ayo mbah nadyan bocah gunung katugohan trepok jiwa ragaku kepurung kehormatan mambrung rubutan perinjeng sehat berkah barokah panjang umur awet leh gula wentah putra wayah niki Mbak Putri to Bu ya urip ana kota gede iya ayo Mbak oke kiri kanan kiri kanan kiri kanan kiri kanan kiri kanan
Urip bocah gunung nadyan bocah gunung katukuhan drembok jiwa ragaku kepurung kehormatan mamprung rubuh tanpa rinjo. Mas Agus, Apa, Bun? aku penasaran. Piye, Bun? Iki wau napa nawoni napa pripun? Bancar banget. Urip anakku tak. Podang kuning le. Iya. Iya. Bocah nek ra gatek nih. Jedekne. Lerena.
Matur Mbah suwun, Putri, Mbah matur Putri. sembah nuwun Nggih. bebingahipun kagem Ya, kanca-kanca.